Ojo rame-rame, ayo konco dong rene. Rungokake iki, ayo padha gawe janji. Janji kanggo kita, ojo lali basa Jawa. Kanggo anak putu, ayo kabeh setuju. Ojo rame-rame, Simbah Putri ngandani. Kerukunan kabeh, ojo padha mlenjani. Ojo rame-rame, ayo konco dong rene. Rungokake iki, ayo padha gawe janji. Janji kanggo kita, ojo lali basa Jawa. Kanggo anak putu, ayo kabeh setuju. Kanggo anak putu, ayo kabeh setuju. Lulus kabeh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan saya Latif dari Surino Family Channel. Channel yang selalu komitmen menyajikan informasi-informasi tentang seni, budaya, ekonomi, politik, pendidikan, dan kegiatan-kegiatan keagamaan yang ada di Suriname dan Indonesia. Teman-teman sekalian, pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, saat ini saya mengunjungi satu kegiatan yang dilakukan oleh para pegiat bahasa Jawa yang ada di Suriname. Saat ini sedang mengadakan kegiatan ujian dan pengumuman ujian yang dilakukan oleh komunitas penggiat bahasa Jawa di Suriname. Ada sekitar puluhan para peserta ujian bahasa Jawa yang saat ini sudah mendapat kelulusan oleh tim-tim atau pegiat-pegiat bahasa, dan alhamdulillah kita akan coba nanti liput dan kita coba nanti untuk interview dengan mereka. Ikuti perjalanan kami di sekitaran lokasi di Komplek Pendidikan Yohanes Vrolijk School, Leredorp, Wanika, Suriname. Yuk. Ujian basa Jawa. Mengko yen aku maringi iki, aja dibuka dhisik. Nggih, Bu. Nyenteni. Ya? Nggih, Bu. Oke. Oke, Mas Adri wae. Buka ya. Ciko erone lo. Oke. Aja dibuka dhisik. Sing tak panggil mangkarepan. Monggo. Mbak Nelly, Mas Dave, Ini bakal diajar ini. lan Mas Agil. Nah ini kan Oke. dia pakai ya. Heeh. Gugup. Siji loro telu papat lima. Sayang banget wong limo iki ora lulus. Apa kok sing ora inter lulus? Wong iki kamu upah master sama. Kayak iki. Asli. Nasi turun itu lah. Sharing dong. Mary. Ya.
Tadi kamu. Induk dibuka tuh. Please Magasta. Lulus. Lulus. Jen. Lu neng sponsor kok neng nganu semua cowok. Congratulations. Jason. Ya. Vanessa. Oh, Deborah. lulus. Jason. Lulus. Florian. And Ilio. Wengoko lulus kaki ape, kromo lulus. Okay. Applause for yourself. Yay! Yang mengkono. Thank you. What have a name of Madrid? Nelly, kelas ngoko, name of Madrid. Dave, kelas ngoko, Lady Dorap, name of Madrid. Regilio, Tin, Ngoko, Sana Budaya. Dahabo, Parjo, Safer, Serginho Safer, Nganggo cowok. Oh Pitu, Helena Pitu, Krishna Pitu, Abigail Pitu, Emeraj Pitu, Lorenza Pitu titik 5, Jennifer Pitu, Els Wolu, Rika Pitu, Janely Pitu, Ekyok, sorry. Ya. Sampai yang hapus. Nih. Sumiati Pitu, Rika Somo. Melissa Pitu. Desa Bani Hemat, dan Argil. Polesan happy on 10. Dan 5. Florencio Pitu, Deborah Pitu titik 5, and Jason Pitu. Sing tak puji, sing sok tau ngarep, diteruske ana kelas kromo utawa kelas ya. Iya, Bu. Yen, what is your Karin? Kangelan ngomong Jawa alus. Lord, Lorenza, kok ada? Ya ngomongku luwih apik sithik. Hanya kemajuannya. Iya. Harus mencoba. Iya. Enek kemajuan ya. Agil, Matur kesuwun sanget lan ngaturake uga felisitasi marang kabeh wae. Aku uga bangga banget bisa melu kursus iki. Amargane kanggone aku nak kanggo biasane wae wis lancar. Ananging kanggone ejaan lan paramasastra menika iku cek kurang, lah saiki wis tambah kawruh meneh ya matur kesuwun sanget uga marang para guru-guru sing nwenehi apa iku jenenge ling nuntun awake dhewe. Sing tak suwun uga sakbare iki sing melu kursus iki ya bisa kumpul senajana sesasi apa rong sasi sepisan ngono kanggo apa iku jenenge nglancarke sing disinaui wingi-wingi iku. Matur suwun. Aku saiki ceritane rada luwe apik saiki. Nelly,
Pengalamanku saiki aku bisa ngomong basa Jawa luwih apik ora kaya mbiyen-mbiyen. Ya iku pengalamanku, ana kemujuan akeh. Matur nuwun. Pengalaman ini bedane akeh banget. Tahun sing kepengker karo tahun saiki bedane akeh. Hasilnya wis kawuran hasilnya tahun iki aku bisa ngomong basa Jawa. Nulis basa Jawa luwih apik lan basa kromane kurang cocok, kurang trep. Aku seneng basa Jawa, biyen aku ngerti orang ngerti. Saiki aku ngerti cilik. Cilik basa Jawa. Biyen saya belajar tahun aku belajar basa Jawa luwih apik ya. Matur nuwun. Aku Ibu Neti aku kesuwun kanca-kanca kabeh kene bareng aku kesuwun aku saiki inter ngomong basa Jawa durung oke banget aku bunga banget nak bisa ngomong basa Jawa amarga inter karo kanca-kancane nyebarake basa Jawa. Tapi anas pengalamanku belajar bahasa Jawa edukatif lan terapian. Biyen aku ora bisa ngomong bahasa Jawa. Saiki aku bisa ngomong bahasa Jawa sedikit. Monggo matur nuwun Bu Neti. Aku bunga, biyen aku ora bisa ngomong, maca lan nulis basa Jawa. Saiki aku bisa nulis lan maca basa Jawa, dunung basa Jawa lan bisa jawab ing basa Jawa. Aku bunga, aku bisa sinau saben setu ning Ligitarep. Nanging namung basa Jawa krama kudu luwih apik. Pengalamanku aben setu aku mrene belajar ngomong Jawa nikmat. Bisa kenal kanca liyane bebarengan belajar belajar nulis, belajar maca, belajar ngomong. Tembung-tembung sing biyen aku menawa sing nulisake kleru, saiki nulis sing bener. Iya aku saiki ya bunga wis eneng wis iki dino adewe iki entuk envelope bunga ananging susah ora eneng duwite ning donya. Ya iki mong semono pengalamanku belajar ngomong Jawa. Aku bunga saiki aku inter ngomong Jawa City karo nulis aku kelam menginspirasi mawiti kursus Jawa. So aku saiki konversasi karo saya Audrey karo sing wong tua. Matur nuwun. Pengalamanku aku biyen gak iso ngomong basa Jawa. Terus kawin karo wong Jawa. Aku dipelajari karo maratuwaku.
amarga inter ngomong sithik ora sing rada usah ya kurang apik ora ya coces wae. Nek ngomong karo wong tuwa perlu sing alus. Saiki aku nganu kursus basa Jawa inter luwih apik inter nulis. Wes monggo. Wingi-wingi pikiranku aku neng kursus iki jane ora melu karo eksamen. Amarga ujian yo. Kangge konversasi. Tinapi aku yo melu ujian saiki yo aku saiki lulus yo bunga tenan. Wingi-wingi aku ora iso, aku sakjane ning kursus ana Krama. Amarga krama yo, amarga Jawa yo pikiranku wis iso ngomong sethithik-sethithik tinapi kangge cerita karo sing tuwa-tuwa sing para sepuh-sepuh ya sing pantese basa krama. Ya wis semono omonganku ya. Matur nuwun karo kabeh-kabeh ya karo sedulur-sedulur kabeh iki sedulure makke gedhe saiki ya. Selamat ya, Pak. Nggih. Kula matur nuwun sanget bisa sinau basa Jawa. Karo sabaripun guru-guru niku ben awake dhewe bisa sinau basa Jawa. Kula matur nuwun sanget. Selamat Mas Ya. Jason. Ya teman-teman, setelah kita mengadakan pengumuman kelulusan, kemudian acara ya senang-senang, biasanya kelulusan senang-senang gitu, nyanyi-nyanyi dengan bahasa Jawa. Kita coba sapa mereka, kita coba lihat mereka yang sedang syukuran, makan-makan seadanya. Yuk. Ya. Waduh. Untuk bagian barang ini. Keguyuban kursus bahasa Jawa neng Suriname ya, sawise belajaran terus mangan-mangan. Iki tradisi Ibu. Tradisi wong Jawa mangan ya. Nek ora mangan ora kesela. Ora. Mampir kudu mangan Lah ya, kumpul ora kumpul sing penting mangan. Ngombe dawet biru. Ngombe dawet. Ngombenane sembarangan. Sedulur-sedulur sing belajar bahasa Jawa nang Suriname sing lagi mangan-mangan ya. Pripun Pak? Kesela, seneng. Seneng Pak. Iki mangan apa iki? Iki bergedel. Bergedel. Podo ya karo Jawa ya bergedel ya. Podo. Lah terus lainnya bergedel apa iku? Iki ngerti jenenge iki. Ngerti iki. Tapi panganan Jawa toh, ora panganan India toh? Iki panganan India. India. Oh. Iki pangan Jawa, panganan Jawa. Kudune kursusnya bahasa Jawa, panganannya Jawa, lapis, ketan ngono. Ojo India. Wong liya sih kok. Lah ya. Oke. Ben supaya kulinere ya Jawa, tale ya Jawa ngono lho. Karepe kaya ngono ya. Nah, iki eneng roti, eneng sembarang iki India iki. Wis ora apa-apa iki cuma toleransi, Pak. Toleransi. Sama werke. Campuran. Iya. Nggih. Iya toh. Oke, Pak. Semaklek itu. Apa ya? Nek cara Jawane semaklek itu apa? Disecekake. Disekecake. Oke. Aku kalah karo. Piye, Bu? Ya, Pak. Ya, seneng. Seneng ya. Lulus. Kumpulun karo kanca-kanca Lulus. keparengan. Nggih. Entuk diploma. Turung, Pak. Durung. So dino Rebo. Iku diplomane kena kok kanggo golek kerja iku. Kerja kari bonet ya. Oh, ge ngono ya. Tak kira kursus bahasa Jawa terus kesela entuk diploma kena nggo golek kerja ning Bedrive ngono lho. Ora, Pak. Ora
bisa. Ya oke. Lah kepiye? Kursus bahasa Jawa seneng. Seneng aku. Ya, seneng. motivasinya apa, Bu? Halo? Motivasinya apa? Motivasi Intensinya apa? Aku Hmm. dalam nyeparake basa Jawa. Oke. Karo sedulurku anakku. Oke. Karo aku seneng ngrungokne lagu Jawa. Oke. Terus aku saiki dunung. Hmm. Terus aku bisa ngomong karo anakku iki. Ya. Lagu iki ngomong kaya ngene ngono. Tatine Iso verteri ngono ya. Iso aku ya bisa iso cerita ngono ya. Cerita ya. Oke. Aku yang melu bunga sampean wasi wis lifted. Ora lifted ya. Piro umure saiki? Piro mu? Umurku tua. Piro? 48. Ya undi-undi karo aku lah. Aku 50. Lah ya, toh esi gelem belajar. Dat petiken duweni tresno karo wong Jawa. Tal Jawa, kebudayaan Jawa. Aja lali dicebarake ya. Sawise tale bisa, saiki iso cerita-cerita Jawa, belajari Jawa karo anake. Ya toh? Ngono to istilinge, ya. Kefelisitir ya. Selamat ya, disekecake ya. Sing daran iku mangan. Oke, yes good. Ah, iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki jan jos tenanan iki. Iki siswa yang berprestasi teman-teman ya. Piye Pak Argil ya? Iki tahu belajar jalang barang ya Pak? Nggih sampun Wah, nate. lah piye terus ora diteruske? Orang mau ora terus ya, makanya apa itu jenenge waktune kedu diitung. Oke. Sibuk banget ya. Wis alon-alon. Oke. Matoh tahu belajar ngono ya. Nggih. Nah, intinya ya iso ngembangake budaya Jawa ana ing Suriname ngono ya. Iku uga sawijine sing tak tuju, iso budaya Jawa jangan hilang. Oke. Senasana ora mung budaya tok ya apa bahasane bareng Oke ya. hilang. Oke. Aku yang melu bunga Pak, dadi wong Indonesia, bahasa Jawa ning kene dilestarikake, dikembangake. Aku ya bunga wong Suriname keturunan Jawa, mesti bisa tresno karo basa Jawa. Nggih, matur nuwun nggih Pak Argil nggih. Di skecake nggih. Mau tak rungokke suarane kok sampean apik dhewe iki mau. Mongso to Pak, aku iku agek iku mau entuk nganu lagune iku Pak. Aku ora ngerti aku bisa lulus bareng dadi artis iku. Urung ngandel ya? Urung ngandel nek lulus ya. Dinapi ku mau karo wong akeh ya Pak. Menawa nak ijen mau piye suarane. Ma atex moy. Apa jenenge liriknya apik? Ya anuke apa iku ana lirik. ya Boodskap. Pesane apik ya. Iya, iku. Iki sampean manggon ngendi, Pak? Kula manggon ning Turtonavir. Turtonavir? Iya. Paramaribo? Iya, Pak. Wih. Lho kok melu sing bawa kene, ora melu bawa kono, Paramaribo. Nang neng kono ene. Paramaribo tinapi dhewe Brene barang. Iya, dino iki. Iya. Cara wong Jawane kemaruk ngono ya, Pak. Kemaruk ngerti ora? Ora, Pak. Hepsiftah. Ora hepsiftah ya. Oh nek cara Hepsiftah karo basa Jawa. Geragas. Geragas basa Jawa. Ora basa aku geragas ya karo basa Jawa. Ya. Motivasinya apa, Pak? Sing ya iku, aku ya iso ngomong Jawa tinapi aku kulino karo wong akeh-akeh Jawa, karo aku iro kabudayane Jawa rada mundur ya. Sayang ya. Sayang ya. Nggih. Ya pluru basa Jawa. Iya toh, iya toh. Ya amarga nek ngono ya piye wong Jawa mosok ora ngerti otote ya, Pak. Iya Belum betul. ngerti ya. Lah iki sampean wis total Jawa to, terus dibelajari karo anak-anak sedulur-sedulure ngono to. Iya. Ngomongnya Jawa. Ya patrae iku pikiranku. Pas karo nang Jawa, pas nandi arep tak ngomong Jawa. Iya toh. Amarga ora perlu izin ngomong. Ya Jawa. kudu dipraktekake. Nggih. Oke. Iya. Ya wis. Ya mosok gelem belajar basa liya mosok basane dhewe Lah ora iya. gelem. Iku mau tak omongake to, wong Amit wong Ireng inter ngomong wong Ireng. Lho. Lah wong India inter ngomong India. Lah aku ndek Cina ngomong kanca-kanca Cina. ireng barang sing mandak pengen ngerti sing nganu basa Iya, basa Jawa. Jawa barang kok karo kabudayane Lah Jawa iya. mosok Jawane dhewe ora gelem ngerti kabudayane. Lah iku. Ya wis, matur Ya nuwun wis, Pak, ngono, kefelisitir ya ya. aku matur nuwun, Pak. Cara nganune kefelisitir selamat ya. Nggih, Wis selamat. lulus dipraktekake ning masyarakat Iya ya. wasi meno aku terus neng les wasi ora ujian meneh ya aku kangge Sapa jenenge? Florenzo. Lorenzo neng Tutulanan Fir ya. Tutanavir. Oke, kapan-kapan aku dolan nggonmu ya. Oh nggih ya. Monggo. Oke. Yes, good. Kesuwun. Nggih, Oke. iya. Baik, teman-teman sekalian. Di sela-sela kesibukan kita untuk mengikuti acara kelulusan kursus bahasa Jawa yang diselenggarakan oleh para pegiat
Bahasa Jawa bekerja sama dengan Kedutaan Besar Republik Indonesia. Seperti biasa kita akan coba ngobrol dengan salah satu siswa terbaik, ya, siswa terbaik dari kegiatan kursus bahasa Jawa, Mas Jason. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Sugeng enjing, wilujeng enjing. Nggih pangestune, Pak. Pinter bahasa Jawa. Selain pegiat bahasa, beliau juga seniman ya. Seniman juga calon ustadz ya, calon ustadz. Beliau hafalan Qur'annya banyak sekali dan termasuk salah satu kader terbaik di Masjid Darus Sholihin di Kewarasan. Luar biasa. Pripun kabarnya, Mas? Alhamdulillah, Pak. Saiki kelas piro sampean sekolah saiki? Iki tahun iki aku nang kelas kromo. Kromo ya. Kromo, ya. Kromo. Berarti Wis 6 8 tahun. 8 sasi. 8 sasi. Dadi eneng ngoko, eneng kromo ya. Kromo ya. iki laste. Laste kelas. Laste kelas. Ya. Oke. Ndure ngrone nganu kromo eneng kromo inggil ya. Enek yang mananging kelas kromo inggil enggak enek. Ora enek ya. Menurut Suriname ora perlu lah ya, ora panutu ya. Ya. Oke. Mas Jason, erfaringnya atau pengalamannya piye nalikane melu kursus bahasa Jawa iki? Pengalamane lekas karo kelas ngoko. Naming ngoko wis bisa sithik-sithik. Terusake ing kelas kromo. Niku bisa man ananging durung dunung sak kabeh sing tak ngomong-ngomong akeh. Oke. Ya. Mak motivasinya apa kok gelem belajar bahasa Jawa? Ben ora ilang oral neng apa generasiku iku nom-nom ora akeh sing arep belajar neng setitik wae mong apa nggak usah kebudayaan sing kabeh mananging sing belaring penting karo iki apa ngomong-ngomongan ngomong Jawa karo sing tua-tua ya sing wong tua-tua mesti seneng toh. Iya. Ya sebab tak deloke nang Suriname to yo ngeren utawane nom-noman iku arang banget sing bisa ngomong Jawa ya. Arang ora oke. Terus aku yo prihatin iku ngrentes ning ati ya. Ndak sebab nek wong Kreol can nom-nomane iso ngomong Kreol. Iso ya. Wong India can nom-nomane ngomong India. Ya. Cina can nom-nomane iso ngomong Cina. Lah wong Jawa wong tua iso ngomong Jawa, wong bocah nom-nomen ora iso ngomong Jawa. Lah iki kira-kira faute ning ndi, salahe ning ndi kok iso kaya ngene? Iku lekase nang sing tua-tua to. Iku sing belum belajari anak-anake. Ora gelem belajar. Nek ora dipelajari ora basa Jawa ora terus. Ora terus ya. Yamer ya. Yamer ya. Sayang nek sore-sore sayang. Sayang banget. Ndot akeh banget nek tak etung wong Jawa nang Suriname iku 75,000 angka fir ya 75.000. Lah iki sajane iso nyekel negara Suriname ya. Nah, tale utawane bahasane iku di verwarlus iku dijarke ora dikembangake ngono lho. Kok nom-noman ya, behalve leri Islam untuk sampean muslim ya. Leri Islam kanthi apik saiki leri kabudayaan ya. Kabudayaan. Sak liyane basa leri apa wae? Belajar apa wae? Bahasa Inggris ora Jawa kabudayaan Jawa ora sosok tal ya ya total oke. Aku weruh eneng gamelan ya. Belajar gamelan barang durung mesti menawa iya ya wis nek inter sampeyan iku nggo ketok tular iku kanca-kanca caca Jawa ya to yo ngeren Jawa dijak kon melu apa jenenge minimal tal lah minimal tal ben supaya apa basa Jawane ning Suriname iku ora ilang. Nek saumpamane kok ora ene sing belajar, ora ene sing gelem ngejak ya wis bar, sembarang bar. Tapi alhamdulillah aku bunga, weruh sampean, weruh liya-liyane ya toh padha gelem belajar. Aku barang ya melu ngrewangi lah, kepiye caraku iso melu ngrewangi ben supaya basa Jawa ning Suriname iso lestari. Ora ilang. Eneng boskap, eneng pesan kanggo yongeren ke foral yongere, ayo belajar sinau basa Jawa ben basa Jawa ora ilang. Ya, foral ando yoger tak ning Londo to menawa ora dunung to. Ja, aan de jongeren, vooral de jongeren van mijn generatie of jonger, wil ik jullie blijven aanmoedigen om de Javaanse taal en ook de Javaanse cultuur niet te laten gaan. Want het is wat onze voorouders hebben gebracht
wij gaan het dan verder moeten brengen. Teman-teman sekalian, itu ngobrol kami dengan salah satu siswa terbaik ya kursus bahasa Jawa yang diadakan pada tahun 2026. Ikuti terus perjalanan kami. Matur nuwun Mas Jason. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Oke, teman-teman sekalian, setelah kita menyapa para siswa kegiatan kursus bahasa Jawa, sekarang kita akan ngobrol dengan salah satu dosen ya. Ketua dosen bahasa Jawa ono ing Suriname yang sudah biasa malang melintang di Indonesia ini. Ibu Neti, goeiemorgen. Ya, goedemorgen. Selamat wilujeng enjing. Wilujeng. Iki ngomongnya Jawa neng ngene dicampur-campur, jadi aku kadang-kadang melu selamat esuk. Selamat enjing. Bu, iki mau sampean wis ngomongake lulusan ya. Kabeh lulus ya, kaslah ya. Kabeh lulus. Kabeh namung ana 6 sing ora bisa mengikuti eksama ya. amarga liyane duwe kesusahan, lah liyane duwe karepotan karo kerjaan. Ma iku iso disusul lagi. Iso. Iki totalnya ning piro Bu liringe Bu? 30. 30. Iku 30 bawa Lili Dorop ya? Ora 30 bawa Lili Dorop, bawa KBRI Paramaribo lan Sono Budaya. Oh, dikumpulake dari sisi. Iya, kabeh kumpulake. Mau wingi eksamene underplat ya? Maksudnya panggonane beda-beda. Wingi tanggal 1 ana Lili Dorop kene, karo tanggal 4 ana Sono Budaya. Sono Budaya. Iku neng kene piro, neng kono piro? Nang kene ana 10, nang Sono Budaya nang 20. 20. Berarti ya sih lumayan lah. Tahun iki tahun 2026 ya? Iya. Tahun 2026. Lah iku kelas kromo apa kelas ngoko iki? Kelas kromo karo ngoko. Oh, dicampur dadi siji. Kelas kromo ana ing Paramaribo karo ana ing Lili Dorop kene iki, ana kelas kromo karo kelas ngoko. Ana ing Sono Budaya namung kelas ngoko. Oh. Nah, total sahile Suriname iku piro siswane? Sak Suriname? Iya. Ini betul aku krungu jere ning komo enak eneng barang. Ora tahun iki awake dhewe ora ana ing komo, namung ana Lili Dorop, Paramaribo lan Sono Budaya. Iku nek cara grafike piye? Munggah apa mudhun? Nek total iku ketoke mudhun ya? Sayang banget mudhun amarga tahun kepungkur daerah Lili Dorop sing nomor 1. Saiki ya sayang banget ora ana akeh sing miwiti amarga wektune ora bisa. Lan liyane bisa terus disuwuni karo kementerian kongkon ngrewangi kementerian terus ora bisa teko meneh. Iku som kadang-kadang angel barang dinone kursus dino satu aku ora iso Bu. Iya. Nek ditele dino minggu aku ora inter Bu. Aku repote ning kono. Iya. Lah kuwi ana ing Lili Dorop dino Setu lan ana ing Paramaribo KBRI dino Rebo lan ana ing Sono Budaya dino Selasa. Iki sama werke karo nganu ambasador ya. Oke. Aku ya melu prihatin nek sing melu apa jenenge melu kursus bahasa Jawa lekas melorot ya. Tinapi iki kudu digawe sistem, Bu. Digawe sistem bicarane omongane iku iso seneng karo bahasa Jawa. Iya, pancen. Pancen wis iso ngomong Jawa kabeh watake, Bu. Ora. Ya, tahun kepungkur ya ora akeh, tahun iki lebih akeh. Luwih akeh dan tahun wingi? Iya. Oh, berarti munggah ya? Iya. Berarti malah munggah ya? Iya. Ma in year gelida tahun kepungkur ya? Akeh banget iku tahun kira-kira tahun 2020. Ya, rolikur. Ya, 2020 ya. Ya, Rolikur. ya tahun rolikur. Iku akeh banget iku temeko 50. 50 nang kene wis akeh lah ya. Iya. Nah iki apa metodene arep belajaran kaya kene tok apa neng beta apa kepiye Bu? Maksudnya neng jopo kelas apa neng kelas apa sistemnya piye? Ben supaya lebih menarik ngono lho. Oh, mulane awake dhewe ana tahun iki ana papan Sono Budaya supaya bisa narik anak nom-noman. Iya. Sing melu ana ing Sono Budaya bisa weruh ana kursus. Terus bisa duwe ati kanggo melu kursus basa Jawa. Iya. Iya. Maar behalve
Halve kaya ngene sistem kelas ora ning media Bu, kaya ning televisi ngono. Durung ya? Durung. Durung eneng sponsore ya. Durung eneng sponsore, durung eneng wektune. Iya. Mawatahe duwe ide ngono saiki digawe ning luwih modern to. Iya, saiki awake dhewe wis dipromosi karo Pak Susilo. Songko BBC. Oh, BBC London ya. Iya, BBC London. Lan awake dhewe yen ya untuk sponsoring, untuk donasi menawa bisa jembarake kanggo kursus-kursus supaya wong-wong bisa ngerti. Iya. Wan Om Ded nek sistem kaya ngene tok ora iso ning ndorop-ndorop, ora ning desa-desa nek via televisi, via radio itu iku moro beken to Bu, moro terkenal lho. Awake dhewe wis disuni karo kumpulan Yavanisme. Toh, BIY. Ora Yavanisme. Oh, Yavanisme ya. Ya sing duwe wong kejawen ya. Ya, wong kejawen. Nanging aku wis mangsuli bisa nanging yang pinter luwe apik yen ana kira-kira 15 utawa 20. Ya toh nak namung wong 5 ora kurup toh. Ya. Oke, iku problematika awake dhewe dadi wong sing pegiat bahasa Jawa ning Suriname iku kudu terus mikir kepiye carane antrekelek iso menarik gitu. Iya, Wong Jawa iku aja ilang ngono. Mulane aku nulis lagu kanggo murid-murid supaya bisa narik. Ya. Apik iki. Aku ngrungokne apik mau, bots kabeh apik, itu liriknya apik. Oke, aku mung sak dermo ngrewangi ya via media Facebook, via media YouTube, via media. Nah, aku tenggine digone media sing luwih dirmeni kaya televisi, kaya Garuda utawane opo lah. Golek sponsor, watahe aku iso kenal-kenalke karo wong Indonesia sing duwe katresnanan karo pengembangan seni budaya ya bahasa ben supaya iso ngestin atau mbiyantu ana ing Suriname. Lho, golek wong kaya sampean angel lho, Bu. Iya. Golek wong kaya sampean pegiat-pegiat bahasa iku angel. Suriname nek wis kadung egois, wis iya, aku raspang itu. Iya. Basa ilangnya karepmu. Mulakno awake dhewe buka yayasan. Pitutur tinular basa Jawa. Oke. Ya. Sampean ketuane? Nggih. Oke. Ya. Yayasan iku namung kanggo nguri-nguri basa Jawa, narik sing durung bisa ngomong Jawa. Ya. Oke. In the end, aku setuju dan aku Bunga, aku support gitu. Support sak interku ya, sak interku kaya ngene. Ya wis Bu, muga-muga iki tahun iki berarti wis khaslah terus entuk diploma terus sertifikat. Sertifikat. Bakal sertifikat terus apa jenenge? Tahun ngarep berarti. Nganake meneh. Iya, sasi Januari. Januari meneh. Ya, sasi Januari miwiti meneh. Okay. Ya puji Tuhan bisa entuk akeh murid-murid, akeh wong-wong sing gelem belajar basa Jawa. Mak iki vrijwillig bedrage of bayar apa piye sistemnya? Bayar. Bayar amarga awake dhewe kudu gawe buku-buku. Oh iya. Kopier. Ya kabeh iku saka yayasane awake dhewe. Nah awake dhewe ora nyuwun bayaran, bedrage ora bisa. Iya. Natur lagi wasi ambasador ya ora iso maksimal ya. Iya toh. Terus iki engelek perkara kaya ngene perlu dijembarake dirembug barengan karo pegiat. Ya aku ya ora itu ya wong sampean mulang itu mulang tempo tenaga bondo donya mosok bensine dhewe ya pancen aku saben dina Setu sangka Paramaribo Utara nang Leli Dorop. Lah iku bensine piro iku? Sak serane iku 500 iku. 500 SRD. Iya. Lah nek sampean ora ning nganu ya mesake barang. Ya wis apik, sing penting Leerling Tevreden, eneng pegiat-pegiat sponsor-sponsor Tevreden, kabeh iso mlaku apik. Selamat, sukses Bu ya. Moga-moga tahun ngarep lebih oke. Ya. Oke. Matur nuwun. Baik teman-teman sekalian, itu saja yang bisa kita liput hari ini tentang kursus bahasa Jawa di Suriname, khususnya di Lidi Dorop ya. Saya merasa bangga, saya merasa bahagia, saya merasa senang karena apa? Kursus ini terus lestari dan selalu mendapat apresiasi dari berbagai kalangan yang ada di Suriname. Kemudian kami juga kepengen minta kerjasama dengan semua pegiat bahasa yang ada di seluruh dunia, terutama Indonesia,
agar bisa memberikan support, bantuan, apapun, ide atau apapun yang bisa dibantu untuk Suriname, khususnya kursus bahasa Jawa. Mudah-mudahan ini bisa terlaksana. Ya, teman-teman sekalian, dukung kami terus dengan cara like, comment, subscribe, dan share. Mudah-mudahan channel ini bermanfaat untuk kita semua. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.